Seneng masuk ke bahasa podo. Oh, niku latihan simulasi USP BKS. Artinya apa kuwi? Ujian satuan pendidikan berbasis komputer kalias smartphone. Nah, terus piye kuwi? Oh, niku ngagem napa? Komputer sekolah nggih separone nggih ngagem napa? HP-ne piyambak-piyambak. Tapi teng sekolahan diparingi wifi. Terus boten wonten sing kangelan jaringan. Kan sampun diparingi wifi saking sekolah. Nah, terus sampean kerja atau sekolah nae? Kula nggih pengine nggih sekolah malih. Nah, kula nggih pun angsal SNMPTN nggih kula nyobi daftar teng Malang kalian ujian seleksi Universitas Islam kula daftar teng Surabaya. Terus piye nduk kuwi nduk? Biayane piye nduk? Oh, kula niku ndelek KIP, Bu. KIP niku program pemerintah kagem siswa ingkang boten saged bayar sekolah tapi berprestasi. Terus mungkin dibiayai pemerintah. Mungkin ada seleksinya tentang perguruan tinggi nek saumpami mlebet teng universitas sing Biaya kos piro nduk? nek paling teng mriku niku sekitaran 600 ganten. Dan bisa dipikir, mungkin wong jenenge yang menuntut ilmu niku mesti wonten daerah rezekine, Bu. Ya wis karepe sampean kono. Nggih, penting enten niat usaha Tuwek karek anu. Dengan pandangan itu, Bu, mungkin kula saged sukses, mungkin saged ngabulaken jenengan kan pengen teng pundi benjing haji napa pundi kula saged mujudaken mugi Wis karepe sampean kono. Wis wong tuwek karek anu. Bapak ibu ben golek-golek rezeki gue biayai sekolah. olah niku kan enten nek kuliah ajeng buka les privat nggih enten kawan agama sambil kuliah nggih enten, Bu. Wis tak dongakno sing muga-muga yo sukses jadi pegawai. Amin. Jenengan kalau sama mikir naman rezeki niku pasti enten. Pasrah aku bapak ibu ben golek biaya. Ada ane sama kilo.
Bu, kula mbenjing seneng ajeng ujian. Mugi kula diparingi panca nggih. Nyuwun panjenenganipun. Kula nyuwun pangapunten.